Oh, ditinggali mic mau. Ampun, matur suwun nggih, Pak. Wah. Niki dereng bulurah, biasane lho ya, bulurah ki lek ketemu ambek cah cilik-cilik ngono kae nyangoni, biasane. Lek mbok lek mbek kowe. Lho kok iso kok ambek aku ora iki. Soale sampean ki yo Lenggah antara cilik Oh, karo nggih cilik. lenggah. Wonten toh, Dik? Wonten. Wonten nggih, bulurah nggih. Oh, nggih. Kersa nyanyi, Ibu? Monggo Ibu kersa. Oh, mboten. Anu nyawer mawon. Maksudnya nyuwun lagu mawon. Nyuwun lagu. Napa? Nyuwun lagu napa, Bu? Hah? Joko Tingkir. Tingkir. Kan ndek inge panggah Joko Tingkir. Kok ya metu ae. Lho ya. Sampean ki mau rene wis maem, Kong? Wis maem? Lho sudah ada panitia. Biasanya njaluk didulang. Wes. Tak dulang ya. Mau lah pas Mau ya, pas anu toh, pas apa niku maem nak sore nak mati lampu. Aku wedi iki dikira tuyul ngono. Bengi-bengi turu tak lho. Iya maem ya. Wayahe maem mek. Lah iki lho maem iki lho disuruh Maem ya. Adik kecil makan yuk. Nah, kita iki Ayo jenenge sayang. perhatian. Alah. Dang. Ayo Tik maem Tik. Iya Tik. Alah alah. Titi ayo jo akeh-akeh. Didulang. Iya. Ngoten niku lek mboten didulang ki biasane ki. Biasane Iki moto. Oh, moto kleru ya. Iya. Yo ngabrakal dong yo. Wes. Kuwi lambe apa jumbleng jane. Ayo dihabisne ndak parang ngono tak slentik. Lentek, kuwi rezeki lho mangan nolak rezeki. Aja muta. Dihabisne. Mimik ya. Mimik Tik, mimik nak, mimik Tik. Wah, syarat Anu dibimiki. Mimik Tik. Mana mimik kuwi moh aku nek. Mimik apa? Mimik cucu. Cucune sapa? Cucune buwe. Ada luar so. Sampe ngono kula. Ya, Mimik nak, mimik Tik, mimik nak. Ya mimik. Wis remuk. Piye to piye, gak boleh ngono kuwi mimik nak, mimik Tik. Gak sopan iki, gak sopan. Ini baik kok iso. Yo ora nek ngono iki ngobek diraup iki lho. Ayo nembang yo. Oh, Pak, Yo roh meneh aku ora ngadus. Ya ngilani ah. Yo nembang. Ngengek kung cawik barang. Ayo nembang. Ya nebak. Ya niki nembang lagune nganu ciptaane Mas Akbar mawon. Napa? Wah, engko goro-goro wae. Alah nyapa gak saiki. Goro-goro to. Alah, Permintaan sih oke minangkani sih. Oke. Permintaan sih oke. Permintaan apa? Lewung. Oh, iki warga kene kok permintaan. Liyane napa Mas? Lewung sing gamelan lewung. Apa sih apa ke? Napa Pak? Tekonono. Pripun? Joko Tingkir. Joko Kendil. Oh, Joko Tingkir. Joko Tingkir lho Mas. Kuwi anu permintaan ben bengi mesti enek. Pripun iki Joko Tingkir apa lewung? Monggo nek Lewung mawon. Oh nggih. Joko Tingkir mawon nggih. Manut. Oh nggih. Mas Victor. Ayo Mas. Kayak dingin.
sampun ngatur. Terima kasih. Duduk dulu Dek Niken. Anu Mas Dalang niki wonten panyuwunan. Omong ning sampeyan. Nggih. Tak omong. Niki wonten panyuwunan saking Bu Sri Waras. Bu Sri Waras. Nggih, nyuwun diinggah nih. Oke, monggo Bu Sri. Wah. Pundi piyantune? Bu Bu Sri Waras. Nggih, Bu Sri Waras, monggo. Pinarep wonten pepanggungan, monggo. Monggo Bu. Monggo Bu. Monggo Bu Sri, monggo. Kula katuran pinara wonten panggungan. Bu Care, sekalian nggih. Monggo Bu Care kalian Bu Sri sekalian. Monggo minggah wonten pepanggungan sesarengan. Nggih. Monggo. Monggo Bu. Monggo Bu Sri. Monggo. Monggo. Bangi terus. Ya, terus. Terus. Tebak. Nah, alon-alon mawon Bu. Tok. Wah, niku. Nah, Bu Sri Waras. Waras niki. Nggih. Jumeneng mawon, mboten usah nuruti pektor. Terus Lagi kula pondhek terus jenengan tengandhap pekeco. Nggih monggo Bu. Katuran napa panyuwun napa? Lali janjine nggih. Oke, siap. Jenengan nggih sing nembang nggih Bu nggih. Jenengan piyambak nggih napa di tepani kalian. Oh nggih direncang monggo pilih salah setunggal. Oh. Monggo. Jeng salindri nyun sewu. Oh monggo nggih. Lho, Pak Pur ning ndi? Ya. Lho dagelan. Nggih, direncangi. Gak apa-apa alon-alon. Gak apa-apa kan. Nggih, Bu. Nggih. Lali janjine nggih. Aja janjine. Ayo digedruk nih, gedruk. Gedruk ya. Cedak. Dung pempek. Trak. Suarane. Trak. Iya. Yuk. Apik men suarane. Lagu ini untuk teman-teman Ranusia, Desa Sawi, bersama Ibu Kades dan Ibu Mustafa Fahri, Bu Jarwo, pimpinan Senam Lansia Sawi Wegar. Ya. Lagu ini ditujukan pada semua penduduk Desa Sawi. Amin. Terima kasih Amin. kepada Pak Kades dan serta perangkat desanya
Ya. Matur nuwun. Sami dalan swanten mugi padalah Nggih, Bu. Luar biasa. Lega-lega, Bu. Luar biasa. Dipegang miki. Cek. Wah, nggih. Suantene sae. Wah, jen cengkoke jos. Ora aw. ciri khas kok Ciri khas nggih. Tur anu solahe luar biasa. Oh, solahe pripun, Mas? Ono kadung joget. Oh, iso poyo enak. So enak ada goyangane. Nggih, Mas Akbar. Dibacot nih. Oh, nggih. Monggo dibacot. Dek Sinta. Dek Sinta. Yo. Sepati, Cah. Asik kare. Wilujeng dalu Dek Sinta Widya Palupi. Sugeng dalu Biyung Cange Mbak Yu Limbo. Amin. Amin. Jengke wong donga. Donga kok amin. Tembang. Lembang. Nggih. Monggo. Niku wonten napa Mas pamundhute? Liwung. Liwung. Oh nggih, liwung. Pamundutan lumantar WA. Oh, sinten Mas? Ya tidak mau disebut orangnya. Oh, oke, siap. Nyabar mboten? Hah? Menawa transfer. Nggih, transfer niku. Nah, nggih. Yuk, monggo, Cok. Lewong anu. Lele. Le. Anu digarap langgam sih ben beda Oke. Nggih. Mangga yuk buka celuk. Mangga. Ya. Godho ati rinten sayang dalu inaraban jiwarku ngedang rasa tumetesing kalbu. Dipun, Pak? Pripun? Konco Kades Oh. Selodono. Oh, nggih, monggo. Bapak Kades. Bapak Pak Kades sinten, Pak? Pak Suyono. Bapak Suyono, monggo katuran mriki. Kades pundi, Pak? Kades pundi, Pak? Selodono. Selodono. Monggo, Bapak. Monggo Pak Kades. Yo. Asik. Ae tolak tulit kapena oni. Renyohake pak lagat ke tipung guling dua kali ngangate guling kumandang sorane kapena unine Sugeng Pak Kades. Sugeng dalu Bapak. Wah, jan. Wah, miki. Niki Bapak. Iya, begini. Wah, jenengan saking pundi wae, Pak?
Kades pundi? Selodono. Selodono. Dono. Ya Allah. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu Mas Akbar. Luar biasa. Matur nuwun sampun kepareng dipun berkahi mriki, rawuh mriki. Alhamdulillah. Remenane ringgit Purwo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barokah, barokah. Delukas tanggap. Amin. Wah, amin. Wah, dalange kudu niki nggih, Pak nggih. Iki pun disekseni kali Sekseni lho. Nggih. Nek perlu panjer sakniki mboten napa-napa. Ah, nggih. Alah kok bontakne dhewe kaya. Oh nggih, ampun supaya nanggap kula nggih Pak nggih. Nah, Alhamdulillah. Oh nggih, mengke napa kula DP riyen Pak? Walik. Ora masih aja nanggap liyane sik ngono lho, tak DP ngono lho. Kok mungkin jenengan balekne. Nggih padha ae. Nggih, monggo Bapak. pripun, Pak? Monggo. Iya, dalam ngaturaken sugeng dalu para miyarsa ringgit Purwo dalu menika hajatipun disasami bersama Pak Kades dan perangkat untuk memperingati hari ulang tahun kemerdekaan RI yang ke-77. Merdeka! Merdeka! Kaget aku. Pak ngoten niku sanjang riyin, Pak. Tak kira omongke dawuhe wit mau walus lho. Lah ya walus lah kok merdeka gitu lho. Oh, tenan kaget aku. Semangat Pak. Nggih, semangat, Pak, semangat. Pripun, Pak? Nggih. Menika kabar napa kula Mas ta mriki niku? Loh, monggo. Nggih, monggo kersa, Pak. Pilihane wonten nembang, wonten nyawer. Nek mboten nembang nggih nyawer. Kon joget. Lampune ya wis padang, Pak Sambi nyuwun ditemeni. Oh, sinten kalian sinten? Lah menika Pak Sambi. Nggih. Lagu kang kondang sak menika Apa? aja dibandingke Mas. Oh, masuk. Setuju nggih? Oh. Ya, yuk, Arjen. Nah, niki betul dangdut. Koi ngene. Aja dibanding-bandingke. Banding-bandingke. Iya. Aja joget sik to, Tor. Musike rung muni kok. Lho aku iki Beda. Nah, lagi maneh. Saiki nyeni mani. Lah. Dipun awiti Mbak Niken. Monggo. Oh, nggih. Aja dibandingke nggih.
Niki pripun Mas Dalang? Ya jal anu dhisik nembango sing nganggo bawa dhisik nggo mengisi ana ing bengi iki ya sing mat-matan dhisik langgam-langgaman dhisik ora apa-apa. Nggih, saderenge bawa niki kula tanglet jenengan angsal. Lho takon babakan apa? Niki sing dianti-anti adik kula jenengan jak napa mboten? Adik sapa? Adik Victor. Yo tak jakno. Oh, nggih dijak nggih. Nggih, heeh. Cah setengah meter lho kok ya dijak barang iki dapuk apa. Lho iki dapuk sajen. Oh, pundi adike? Nah iki. Oh iya, yo Dik. Niki riyen niki nganu Victor niki asli saking Korea, Mas. Oh, Korea, South Korea. Korea. Selatan. Nggih, kulino ngebong boto. Terus akhirnya dhek melu kabong. Akhirnya malah koyo ngene iki. Jaluk dikancani to Ayo sampean. toh. Jaluk Ayo, dikancani. Dik. Wah kok yo Dik. Jaluk sepot bareng. Jaluk spot barang. Jaluk sepot bareng. Gundul Victor gundul Victor gundul. Victor gundul Victor gundul Victor gundul. Victor gundul. Wes le. Entek barang kok iya. Piye to? Jare kok Korea Selatan kok wujude kaya sak tengkelan daging ngono lho. Domongi setengah meter kok Kan sak meter mboten jangkep ta ning. Ngono kuwi kaya ngono kuwi jariane piye ya ngono kuwi. Heeh. Buwebetne. Oh niki mboten jarian iki lek jerone jarik lek pempes to. Kok pempes Bisa empes. Sampeyan ki mohon rene wis pempesan Pak Geng. Wes gandok telu. Gandak telu. Telu le. Katane nek ora. Kan ning gedebel. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Kuwi lujeng dalu iki sopaning Sing apik lho, sing apik ngono kuwi sing apik kok iso. Kurang apik piye to? Aku wis manggake. Ngadeg, lek omong lek caturan ki ngadeg. ben penonton ngerti. Ben penonton ki ngerti sampean ngono lho, Dik. Iki wis mentok yo. Iki rene rada munggah rene. Alah nutupi sindene iki lho. Alah malah ndek kono nutupi Mas Dalang ki lho. Victor ya ampun. Naik. Ya ampun. Ngelek. Lah kok nesu to? Rene lho, Iya. Sini sayang. Oh iya. Rene. Ya sayang. Ndang, tekan, Acarane anu lho. Napa? HUTRI. ngaturaken apa? HUTRI. Napa niki ngaturake napa? Lho. Loh. Lah mbok ular-ular Iki kok lho piye nyapa, rene iki lho. Ya Allah. Rene aku nggo nonton wayang asli. Nonton wayange blangkonan. Ya ben diarani yo apa? Nonton wayang kok munggah Dongane panggung. apa ning warga Dongane Sambi? apa? Tonton di live streaming. Lah, ape menehi apa ngono lho. Menehi apa ngene iki radio apa menehi. Ya mesti salam apa Salam. perkenalan kelas berapa. Kuwi lho, heeh. Wis sekolah apa ora sak ngono-ngono kuwi. Heeh. Ya mene kok jek ngluyur ae iki yo ane. Apa ora digoleki mboke. Domongi. Lah aku nang keluarga ra dianggep kok, Mas. Lah ngopo aja sia-sia ngono. Sia-sia ngono. Ngaturke panuwun. Nggih, Mas. Nggih, saderenge Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, lambe koyo ngene lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. lah piye Sing to? biasa ae mek jek cilik. Aja koyo wong tuwek. Niki adik kula, Pak Bu. Asline niki tasik tuwek kula ning kok wajahe nganu niki. Jek tuwek iki lho. Pancen rai boros kok. Nggih. Kuwi apa ya jek sekolah ya? Tekonono to, tekonono sekolahe. Sekolah kelas berapa, Dek? Aku playgroup. Playgroup sakmono kancamu do mulih kabeh. Long kancaku mlebu tak jak jotosan kok. Tekoni tenan, Dik. Nggih. Jajal kuwi Dik niken kuwi lho. Tekonono tenan, Dik. Kuwi jane sekolah apa kuliah apa tekonono. Mohon sampean ki lho sekolah apa wis kuliah Apa ora sekolah? apa ora sekolah pancene gak lulus apa pancene piye ngono lho. Ya ya sik tak jawab ya ntritil ae. Jenenge wong Nggih. takon kok. Sampeyan iki lho jek sekolah apa kok takone kok mesti suwi ya, Ram? Ya, kula sih kuliah. Hah? Ajeng kuliah. Kuliah. Lho pantaranmu gak sakmene kok. Jurusan apa kuwi? Jurusan apa? Pedalangan, Mas. Wih, Ju, dalang. Heeh. Cekeplek. Lek menjejek bendes apa piye? Deh.
Ya ora to, ya tetep go sikil. Dalang sakmono kuwi kotake ora ya kotak jajan. Kotak jajan piye to Mas? Ya kotak dalang kena wayang lho kotak jajan. Jajal ki kok sampean sing dalang Mas Akbar bene. Nah, iso apa ora? Hah? Iso tenan apa ora? Kowe dalang ning kene diuji coba yen pancen kowe mendaftar ning kuliah pedalangan. Nggih. Ora ketang sak kemperangan dalang sabetan suluk iso apa ora? Oke. Wah. Oh. Modelnya kayak ngentengne ngono to. Wah, aku. Lah modele ngeprak iki lho piye carane? Sikilmu kayak jahe ngono. Kok jahe to? Kayak asem kok. Malah jelek. Jajal. Apa? Sak kemperangan ya, jajal. Ndang jajal, Dalang, jajal. oh. Heeh. Golek panganan samplokan angel ya. Ya. Heeh, entang ngono. Heeh. Datang heeh. Kamera tolong di zoom kamera soalnya agak kelihatan. Ayo, iki mamane iki. Po yo enek. Suluk. Iki nganggo iki. Adegan perangan po piye ora masalah. Heeh, kuwi karo buta iki, heeh. Ada kaca karo buta, dicepne butane, heeh. Iya. Alah. Oh, modele kita kerekosu ngono. Gak ada kacane, cepne, heeh. Wis hafal wayang purung jane. Model lek ngencepne kon dhuwur barang. Ayo, suluk saiki tak miki pisan. Mas mike kwalik, Mas. Oh, walik. Ayo suluk. Malah kok dadak jegok barang. Kok jegdehem kok. Jegdehem. Akhirnya jegok. Sigrobolo kang tumingal. Sigrobolo kok sigrobol itu. Kleru to. Kleru, sigrobolo. Ya. Sigrobolo kang tumingal. Apik jane. Prang campya samya medali. Ler taten wileteng kodo. Dayu anggung manguncang nidi bencang yen sangaji midin latinya ngedali wos buta Oh jagani sabetan ben gitu dikei bantal ya. Ya. Tolong Mas bener. Mas, kleru Mas ya ampun. Niki mustaka. Kleru. Nggo bantale kegeden bantal malah guling. Nggih. Lho lah. Kayak dikei bantal kok malah kayak tumpeng. Kayak tumpeng. Piye Mas, tantang-tantangan? Tantang-tantangan no. Piye tantang-tantangane piye to? Ayo wani ora. Lah mbah wani ora kok. Lho aku ki marai kowe kok iso. Oh, putone ayo gelut piye pemuntang apa. Iya. Rakalah boceng-boceng iblis sanat prek cacat. Rakalah. Iki ana pawongan gedhe kecile apa? Pawongan piye? Heeh, pawongan gagah gedhe suwur sapa iki? Alah. Tak ngene apa? Gak geduk. Gitu iya. Aku kekasing Katut Kaca. Katut Kaca. Iya, dasar para nyata. Ayo, glut. Ayo. Tembunge jan po enak banget. Ayo. Kelakon tak ikit kelakon dadi batang kowe. Wah, gelut iki.
lomba dalang cilik modelnya. Tangannya modelnya kayak kucing dolanan plastik gitu.